Kampung wis werek kangen ngepreng dino iki aku nang warkop, nang warung, nang wong dodolan tapi nggo basa Inggris. Nggo tuku black soup, mixed rice, vegetable salad with cowlips. Gak ngerti ya. Wis mangane delok video ini, ojo lali rek. Ke ono like sing akeh, engko iki lak sampe 20.000 like tak gaekno maneh. Ayo budal man. Let's go. I was wondering if you sell coconut water? Do you sell coconut water? You don't sell it? No. Really? Because my friend said you sell it here. Oh, he can speak English? Do you sell coconut water here? My friend told me to come here. He said I could find it here. Let me ask my friend. Maybe I'm at the wrong spot. Hello, Van. Gak nang kene gak dodolan. Gak ono aku wis takon bapake jane gak ono degan. Nah terus nang ndi lu? Ini bapake gak iso bahasa Inggris. Aku gak ono bahasa Indonesia ya apa? Bahasa Indonesia ku apa? Oh, kelapa. Dodolan kelapa, Pak. Dat. Bapak yang ngomong gak dodolan kelapa, Mang. Oh, iki kan Pak ya? Kelapa muda. Oh, iki kelapa muda. Duduk degan, Pak. Degan. Oh. Yo, no. Siji yo. Yo, enten ono, mari ngene wis teko. Siji, Pak, degane, Pak. Oh, sae. Kayak iso bahasa Indonesia soalnya, Pak. Bahasa Jawa. Lho, nang Surabaya akeh wong Madura.